Dek Zidan kene nderek nyanyi. Ayo sayang. Sini lo sayang ikut goyang. Isen dek wis Joko tak Joko de pacar iku mesti. Masa? Umume saiki. Ya wis yuk. Ayang, ayang. Ayo Bes, kerja Bes. Nah, biayai dhewe. Kasih. Yang lagi nonton streaming bareng RHS Bro, Muna di channel juga BM Lagi. Selamat sore. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban.
isih ning asmara kuatno ati kawula anggon kula potesa datang tenggat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji Oke, sampun wonten ayang-ayang seneng saking Dek Zidan nggih. Nggih. Zidan, mau lagu lagi apa enggak? Tanduk lagu meneh apa ora? Noleh Bapak Esek ya, Pak. Jaluk lagune Pak ning sangune neh. Nggih, ya kudune ya ngono. Mana ya iya. Sak sangu sak lagu no. Ngono ya. Iya, Ro. Mergo ngomahmu teko kene ya. Omahku blora Bu, aduh Bu. Lah terus kok nyapaknoin. Lho mulane sak lagu kok nek tanggo tuku bensin to. Ngono ya. Iki Mbak Kakung In, Mbak Kakung In. Walah. Wong ngene iki lho pengertian tenan Jen. Monggo monggo, Mbak. Pak Tarno bojo loro pesulap iku. Waduh, Pak Kok ya wong Jakarta iki Pak Tarno Suradadi iki. Oh, nggih, bojo loro Som. Bojo loro. Heeh. Pak Tarno. Jenengan sik kuat, Pak. Kuat, kuat. Sik kuat wis sepuh lho, Pak. Ketake kok panggah dikuat-kuatno. Tak kira wis sepuh iki kelangenane no, biasanya kan campur sari tak yo Nggih. bancem mah bojo loro. Graul. Iki mbah aku iki ya wis maju iki aku iki. Iki kaya ndek name preman kok, Rom. Iki mlakune kok preman kok. Walah tak kira arep nyuwun lagu. Ora, Ro. Iki mbah iki. Mbah Bayan. Mbah Bayan nggih. Lah nek liwati tok aku, Bu. Tak kira maju ya penyangon-nyangon coba liwat tok. Mbak ya. urang, Eh? urang, Iku urang. bumah ini. Bumah Sudah se. duit. Iya. Nggih kula tenggo nggih. Yo. Nggih. Pak Sukon nyanyi sik. Monggo, Pak. Lagunya Jambu Alas, Mas. Biasanya Mas. Monggo. Yo, diaturi. Kula tenggo sunane saking panjenengan sedaya lho Bu Ibu nggih. Sing duduk di depan semuanya iki pokoke. Apa Mbah Bayan mang tak goleki kok ora metu-metu ya malah. Yo, monggo. Jambu Alas. Nyanyi, Bro. Wah, goyangane sik. Udine dirasani iki mripate kedutan apa ora ya? Kelingan manis rasane tur kelingan ramah
agak sesayange Nggih kita banget samburan sampean kula